Pak Tika Blumbang nang gudang garam. Sip. Ini benar-benar terakan debatang. Ini ngaduan warung gudang garam. Mbok Sukis, so Mbak Erni saking Pak Tika Blumbang. Muga-muga dibidangke Pak Tika Blumbang. Kirim saking Mbok Sukis, so Mbak Erni warung gudang garam. Aku lilo kowe nyanding wong liya nanging hatiku wis kadung tresno kowe milih wanita liya semono susah senang bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling mbok yo kowe eling Duh Gusti kuatno hatiku Duh Gusti kuatno hatiku kurang apa aku iki dadi wanita ora bisa tak kedepke yen to weruh sliramu nyanding dheweke andem tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita liya kowe
wis milih mereka apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola balik gawe kelane rasa tresno nono bisa tak jaga tak sesuwun enggal diparingi eling mari kita dik eling marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajap rena lan wengi bola bali juga welaraning hati susah kok ya ora elek ngintip-ngintip nyetan-tan ngintip-ngintip kulon nawang gawe sing marai sak lembar godhong kala ayo sing sabar lan nerima aja